Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalih Bu Hamidah wonten ing pasinaon basa Jawa. Piye kabare cah? Mugi-mugi sehat nggih lan tetep semangat anggene ngangsu kawruh. Kala wingi awake dhewe wis sinau bab cerita rakyat. Nah, saiki Bu Hamidah arep ngajak bocah-bocah sinau babagan tembang macopat gambuh. Ayo padha nyimak andaran saking Bu Guru nggih. Tembang macopat iku ana 11 cah. Sejatine tembang macopat iku nyeritakake bab kauripan manungsa ana ing donya. Ing piwulang basa Jawa semester kalih, bocah-bocah kelas 4 diajak sinau bab tembang macopat gambuh. Gambuh asale saka tembung jumbuh kang duweni makna cocok, sepaham lan wicaksana. Tembang gambuh biasane digunakake dening wong tuwa kanggo menehi pitutur marang anak utawa generasi enom babagan carane mbangun urip. Pitutur kasebut umpamane wicaksana, bisa menehi barang miturut bagian adil lan liya-liyane. Watek utawa sifat saka tembang gambuh ana sekawan cah. Sepisan sumanak utawa ramah, nomor kalih sumandulur, rasa persaudaraan, kaping 3 piwulang, lan kang pungkasan pitutur atau nasihat. Dadi ana ing tembang gambuh wateke ngemu bab pitutur lan piwulang. Nah, saiki Bu Hamidah arep maringi tulodo nembang tembang gambuh. Bocah-bocah sami nyimak nggih. Sekar gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluar sakatutuh kapatuh padati awon. Nah, iku mau pasinaon basa Jawa saking Bu Hamidah. Mugi-mugi manfaat kangge kita sedaya nggih. Bocah-bocah ampun kesupen, tetep jaga kesarasan, sregep pisah tangan lan jaga jarak. Ampun kesupen, tetep beto masker ing ngendi kemawon nggih. Bu Hamidah mungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.